Sugeng pinanggihan malih Bapak saha Ibu ingkang kinasih. Sakmenika kula Agus Dwiarso kalih Bapak Pendeta Hari Susanto pinanggihan malih wonten diskusi sekolah sahabat ingkang pelajaran kaping 7 ngagem judul pondasi-pondasi kanggo nubuatan. Sakmenika monggo sami tumungkul ndonga saderengipun kita membahas perkawis dasar untuk nubuatan utawi pondasi-pondasi kanggo nubuatan menika ingkang badhe dipun jentekaken saking Bapak Pendeta Hari Susanto. Monggo sami ndedonga. Gusti ingkang wonten swarga langgeng kawula ngaturaken agunging panuwun patuko sampun ngiring lampah patuko ngiring kawula sedaya kanthi slamet. Sakmenika Pak Pendeta Hari badhe medharaken firman babagan sekolah sahabat pelajaran kaping 7 menika. Mugi kawula maringi kawicaksanan, Roh Kudus maringi kawula terang ingkang saged kawula mangerteni sedaya lan kawula saged nindakaken menapa ingkang dados piwulang menika dan dados dasar kaimamatan kawula sedaya. Sedaya wau kawula aturaken dumateng Gusti Yesus ingkang dados juru wilujeng kawula. Amin. Bapak saha Ibu ingkang kinasih, dasar-dasar untuk nubuatan utawi pondasi kanggo nubuatan menika ngilingaken kula lan panjenengan dumateng Nabi Yesaya ingkang sampun dipun panggil utawi dipun kalih Gusti Allah ingkang wonten ayat hafalan pelajaran menika ingkang kasebat wonten Yesaya pasal 6 ayatipun kaping 8. Makaten aku banjur krungu pangeran ngandika, sapa sing arep dak utus? Sapa sing arep dadi utusanku nggawa pawartaku? Aku banjur munjuk, sumangga mugi ngutus kawula. Pak Pendeta Hari. Nika Yesaya menika wonten jamanipun menika rupa-rupinipun boten enten tiyang sanes ngoten nggih, boten enten ingkang setya tuhun utawi siap dipun dados alatipun Gusti medharaken firman menika kagem medharaken napa ingkang dados napa pakersanipun Gusti nggih Pak Pendeta nggih. Nah, makaten Pendeta Hari Nabi Yesaya menika sampun nyumadiaken panjenengane. Nah, menapa ingkang dados wigatos pekabaran menika Pak Pendeta Hari? Nggih, matur nuwun Pak Agus lan para sederek ingkang kinasih dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus ing wekdal menika kita ngrembak bab pondasi-pondasi kagem nubuatan. Niki sejatosipun Pak Agus bilih sedaya ingkang kedadosan wonten ing alam donya menika wiwitan mula menika sampun dipun tata kanthi sae ngantos dumugi ing swarga, ngantos dumugi ing Yerusalem ingkang enggal. Dados menapa ingkang kedadosan ing rikala rumiyin menika sampun dados piwucal-piwucal utawi sampun dados nubuatan-nubuatan menapa ingkang badhe kedadosan ing mangke ing samangke. Lan piwucal menika dipun wiwiti kanthi ayat bab panggilanipun Gusti Allah dumateng Yesaya. Nabi Yesaya. Ingin menapa kok ngrembak bab nubuatan menika dipun wiwiti kalian timbalanipun Gusti Allah dumateng Nabi Yesaya. Menika wonten kaitanipun nalika Yesaya dipun timbali dening Gusti Allah, piyambakipun anggadhahi penglihatan utawi mimpi
Nggih. Dados piyambakipun ningali wonten tahtanipun Gusti Allah lan dipun kelilingi dening para malaikat ingkang suci. Lajeng malaikat-malaikat menika kala wau nyanyikaken lagu kagem mulyakaken Gusti Allah. Dados sedaya malaikat-malaikat sedaya kerup-kerup utawi kerubim-kerubim menika kala wau ngelilingi tahtanipun Gusti Allah Pangeran ingkang Maha Kuwasa menika, lajeng piyambakipun nyanyikaken lagu-lagu ingkang mulyakaken Gusti Allah, suci suci suci. Oh, lajeng timbalanipun Gusti Allah nggih menika sapa sing tak utus. bakal tak utus. Tak utus, nggih. Nah, saderengipun Yesaya menika ningali bilih malaikat ingkang wonten ing sak tengene utawi sak sekitaripun tahtanipun Gusti Allah menika, salah setunggiling malaikat nggih menika mundhut geni, lajeng dipun jepit lan dipun cunyuk dumateng napa latinipun Yesaya. Lajeng ngandika malaikat kono wau menika kala wau bilih dosamu wis diampuni. Dipun ampuni. Nah, saderengipun nalika Yesaya menika ningali penglihatan menika ingkang luar biasa, tahta menika ingkang dipun kebaki kalih pepadang kamulyanipun Gusti Allah lan para malaikat-malaikat menika kala wau, Yesaya lajeng sadar sinten piyambakipun. Piyambakipun ngandika, aku iki wong cilaka, aku iki wong dosa. Nggih. Lajeng malaikat menika kala wau lajeng ngandika, aja wedi, dosamu wis diampuni. Lajeng dipun lajengaken dening Gusti Allah ngandika, lajeng ngutus dumateng Yesaya, sapa sing bakal tak utus. Lajeng saksampunipun Yesaya nampi pengampunan, pangapuranipun Gusti menika, nampi kasih karunia saking Gusti Allah lumantar para malaikat menika kala wau, piyambakipun lajeng mangsuli, niki kula, mugi panjenengan ngutus kawula. Menika timbalanipun Gusti Allah dumateng Nabi Yesaya. Nah, pelajaran ingkang penting saking timbalanipun Gusti Allah dumateng Yesaya nggih menika, nalika kita menika rumaos bilih kita menika dipun tresnani Gusti Allah. Lajeng rumaos bilih kita menika ningali kamulyanipun Gusti Allah. Mongko ing wanci ingkang sami kita badhe rumaos bilih kita menika menungso ingkang boten layak. Duraka nggih Pak Pendeta. Ingkang duraka. Ing wanci ingkang sami kita ngrumaosi bilih Gusti Allah menika Allah ingkang pribadi ingkang kebak ing kamulyan. Ing wanci ingkang sami kita rumaos bilih kita menika menungso ingkang boten wonten artinipun. Nah, kenging menapa asring kali kita menika sombong, adiguno. Krana kita mboten nate ngrumaosi lan mboten nate mirsani bilih Gusti Allah menika pribadi ingkang sanget agung, maha kuwaos lan maha suci. Pramila kita rumaos, aku lho sing paling apik, aku lho sing paling becik, aku lho sing paling bener, aku lho sing paling suci. Mekaten. Leres. Matur nuwun Pak Pendeta Hari. Nah, wonten pepatah wau ingkang sampun kasebat, ojo adigang adigung adiguno. Nah menika kerup menika tentaranipun Gusti. Punggawa ingkang dipun kasih tanggal jawab supados njaga napa menika bait suci nggih Pak Pendeta ini waktu wekdal menika Taman Eden wonten Taman Eden Adam lan Hawa. Nah, sampunipun Adam lan Hawa menika dawah dumateng dosa nglanggar aturan menika. Nah, kerup menika jagi napa meniku
wit kauripan nggih, wit kauripan ingkang. Nah, menapa ingkang dados wigatos wit kauripan menika kedah dijagi supados Adam lan Hawa mboten nerak wit-witan menika. Margi kedahipun dipun selamataken melih ngoten dari Pak Pendeta. Nah menika napa wigatosipun supados dialang-alangi kalih kerep menika Pak Pendeta. Nggih. Mirsani bab ing Taman Eden menika kita sampun lumebet wonten ing bab nubuatan. Oh nggih. Dados nalika manungsa menika dawah dumateng dosa lajeng Gusti Allah menika nitahaken dumateng dua utawi kalih kerup kalih malaikat ingkang suci supados njagi Taman Eden. Nalika semanten manungsa menika dipun usir medal saking Taman Eden lan Taman Eden menika dipun jagi supados manungsa boten lumebet dumateng Taman Eden lan boten jamah dumateng pohon kehidupan. Nah, ing kitab suci kita saged mirsani bilih nalika Gusti Allah menika nempataken kalih malaikat menika kala wau dados tembung nempataken tembung ndeleh nggih tembung ndeleh menika wonten ing kitab suci kasunyatan bilih ngginakaken wonten ing istilah Ibrani menika sakan lan saking tembung sakan menika lajeng wonten tembung sakinah. Sakinah inggih menika minangka lambang hadiratipun kamulyanipun Gusti Allah wonten ing bait suci. Lan kata sakan menika nggih tegesipun kemah. Nggih. Dados malaikat menika dipun kemahaken wonten ing sisih wetanipun Taman Eden kangge njaga Taman Eden dipun kemahaken. Lan tembung kemah menika sejatosipun sampun dados nubuatan. Bilih kemah menika sampunipun niku mangke badhe wonten kemahipun Gusti Allah. Kemah suci nggih menika ingkang dipun sebat bait suci. Bait suci nggih menika tegesipun Gusti Allah ingkang kemah wonten antawisipun manungsa. Lan niku dipun genepi. Nah niku dados nubuatan lan penggenapanipun nggih menika nalika Gusti Yesus rawuh dados manungsa lan sesideman wonten ing donya menika sesarengan kalih manungsa. Pramila naminipun piyambakipun nggih menika Immanuel. Ingkang tegesipun nggih menika Gusti Allah ingkang kemah sesarengan kalih manungsa. Kemah nggih menika tinggal sesarengan. Gusti Allah ingkang kemah. Dados nalika kalih malaikat wonten ing Taman Eden menika dipun kemahaken wonten ing sisih wetanipun Taman Eden menika dados nubuatan bilih mangke wonten kemah ingkang dados kemahipun Gusti Allah nggih menika bait suci lan salajengipun badhe dipun genepi kalian Yesus Kristus ingkang dados manungsa piyambakipun ingkang asmanipun Immanuel nggih menika Gusti Allah ingkang kemah ing antawisipun manungsa. Makaten. Upami sinten kawula menika Adam lan Hawa ingkang sampun dawah wonten dumateng dosa menika sampun istilah kasaripun dipun usir dipun tundung nggih saking Taman Eden. Nah, kerup menika wau ingkang jagi pohon kehidupan wit kauripan menika supados Adam lan Hawa supados mboten nerak malih mungkin aturan kaping setunggal sampun dipun terak aturan kaping kalih Gusti Allah jagi supados manungsa mboten urip langgeng malah dadi sengsara nggih Pak Pendeta nggih mbok menawi mangkaten. Nah sakmenika sinten ingkang kerup-kerup menika ingkang dados ingkang jagi menika nanging sampunipun menika kerup-kerup menika napa ugi dawah dumateng dosa wonten napa wonten swarga menika. Nah, kerup menika ingkang dipun wastani
Lucifer. Nggih. Nah, Lucifer niku kan pemimpinipun malaikat niku ingkang nggadahi kekuasaanipun malaikat-malaikat menika ingkang dados pemimpinipun. Nah, napa ingkang dados wigatos saking kerup menika sasampunipun panjenengane nggadahi kapercayanipun Gusti. Nanging dipun usir kalih Gusti Allah oge margi panjenengane napa nih istilahipun kumalungkung nggih, kumalungkung. Duraka nggih kalih Gusti merga pengen nggadahi penghargaan utawi kamulyan sami kalian Gusti Allah ingkang nggadahi kuwaos menika. Nah, niku pripun Pak Pendeta? Kok saged ingkang dados kepercayaan kok saged napa niku saged jatuh saged tumiba wonten dosa menika nggih Pak Pendeta. Pripun Pak Pendeta? Nggih. Matur nuwun Pak Agus. Sedaya wonten ing kitab suci nalika nyariosaken sedaya perkawis ingkang sampun dipun tindakaken dening para kerup, para malaikat menika sepindah. Para kerup utawi para malaikat menika tugasipun nggih menika dados utusanipun Gusti Allah. Nggih. Nggih. Menawi kita ningali wonten ing kisah-kisah wonten ing perjanjian lami menika kathah malaikat-malaikat utawi kerup-kerup menika ingkang dipun utus dening Gusti Allah dugi dumateng manungsa. Supados njagi kawula nggih nika nggih. Kados dene kisah ing Yakub. Nah, nggih piyambakipun ningali para malaikat menika mandhap lan minggah wonten ing satunggaling ondo wonten saking bumi wonten ing ngantos ing swarga. Terus para malaikat mau sibuk dados utusanipun Gusti Allah. Lajeng ingkang kaping kalih para kerup menika tugasipun nggih menika njagi kamulyanipun Gusti Allah. Pramila piyambakipun dipun panggenaken wonten ing sekitaripun tahtanipun Gusti Allah supados piyambakipun menika njagi kamulyanipun Gusti Allah. Nah, wonten ing bait suci menika dipun gambaraken wonten ing bilik maha suci menika wonten tabut perjanjian. Tabut perjanjian menika sak nginggilipun menika wonten kalih kerup, kalih malaikat ingkang dipun pasang wonten ing sak nginggilipun tabut perjanjian. Minangka lambang bilih kerup menika njagi tahtanipun Gusti Allah. Tabut perjanjian menika lambangipun tahtanipun Gusti Allah. Hadiratipun Gusti nggih. Krana ing salebetipun tabut perjanjian menika wonten hukumipun Gusti Allah. Wonten 2 loh batu ingkang isinipun nggih menika titah-titahipun Gusti Allah, sedasa pepaken pun Gusti Allah. Lajeng wonten ugi mana ingkang nglambangaken Gusti Allah ingkang ngrimati gesangipun menungso. Lajeng wonten ugi tongkat Harun ingkang menika meralambangaken tongkat kepemimpinanipun Gusti Allah ing antawisipun sedaya makhluk wonten ing alam donya menika. Dados malaikat menika tugasipun njagi kamulyanipun Gusti Allah. Nanging wonten satunggaling malaikat ingkang medal saking angger-angger. Ingkang kedahipun dados utusanipun Gusti Allah, ingkang kedahipun dados jagi kamulyanipun Gusti Allah, malah menika kamulyanipun menika badhe dipek dhewe. Ingkang sejatosipun sedaya titah wonten ing alam donya menika maringi kamulyan, maringi kaurmatan lan panyembahan dumateng Gusti Allah, nanging malaikat ingkang jagi menika malah pingin piyambakipun sing dipun mulyakaken dipun sembah. Nggih menika malaikat ingkang naminipun Lucifer. Nah, sasampunipun piyambakipun anggadhahi rasa milik
rasa cemburu krana piyambakipun boten dipun paringi kahormatan, pramila piyambakipun dipun usir saking swarga. Lajeng sakmangke naminipun dipun sebat setan. Menika. Nggih. Dados setan menika saderengipun nggih menika malaikat ingkang kedahipun jagi kamulyanipun Gusti Allah. Nanging boten jagi malah pengin pikantuk panghormatan. Ya, matur nuwun Pak Pendeta Hari. Dados menika ingkang dados wigatosipun ingkang dados napa kapercayan malah napa nggih mungkiri kalian pangeran piyambak. Dados piwucalipun kagem kita Pak Agus, kita menika kedahipun ugi dados utusanipun Gusti Allah. Nggih menika mawartakaken bab kamulyanipun Gusti Allah. Ingkang kaping kalih, kita ugi kedah njagi kamulyanipun Gusti Allah. Kados pundi kita njagi kamulyanipun Gusti Allah napa kita badhe dipun tempataken wonten ing kanan kirinipun tahtanipun Gusti Allah mboten. Kita menika sampun dipun titahaken dening Gusti Allah miturut gambaripun Gusti Allah. Miturut kamulyanipun Gusti Allah. Dados menawi jagat menika ningali kita, menika sejatosipun kedahipun ningali kamulyanipun Gusti Allah. Nah, pramila menawi ing gesang kita menika kita paring kamulyan dumateng Gusti Allah, kita njagi gesang kita njagi perilaku kita njagi sedaya tindak tanduk kita supados menika saged ndadosaken kamulyanipun Gusti Allah. Sampun ngantos malah kita sing pengin dipun dimulyakaken kathah utawi asring menungso menika anggadhahi keinginan ingkang sami ingkang dipun miliki dening Lucifer nggih menika pengin oleh kamulyan, pengin dihormati, pengin duwe kedudukan kang dhuwur, pengin disanjung-sanjung, pengin unggul daripada yang lain. Nah, nika sifat-sifatipun Lucifer ingkang sejatosipun kedah kita bucal saking gesang kita menika. Dados nika sedayanipun dipek dhewe nggih Pak Pendeta nggih dadi egoisnya. Nah menika sampun dados kesimpulan menapa ingkang dados pawarta wonten piwulang sekolah sahabat kaping 7 menika pondasi-pondasi utawi dasar-dasaripun nubuatan nggih Pak Pendeta nggih. Nah, mekaten sedulur sedaya menapa ingkang dados wigatos menapa ingkang dados iman kawula lan panjenengan sedaya supados kawula setya tuhu dumateng Gusti. Margi sih katresnanipun Gusti menika. Sekolah Sabat ingkang Klik 7 menika panjang dados pondasi utawi. Nah, menapa wau ingkang sampun kawartakaken menika mugi dadosna pengetan kula lan panjenengan supados setya tuhu lan dumugi ingkang akhir hayat nggih Pak Pendeta nggih. Menika janjinipun Gusti supados kula lan panjenengan dados pewaris swarga langgeng. Mekaten mugi kula lan panjenengan sedaya saged mengeti menapa ingkang dados petunjuk menika lan kula lan panjenengan dados pewarisipun swarga langgeng. Saderengipun kawula lan panjenengan pisah saking acara menika sekolah sahabat diskusi sekolah monggo sami tumungkul sami ndedonga Pak Pendeta Hari pimpin donga menika. Sumangga sami ndedonga. Gusti Yesus Allah Rama ingkang kawula sembah. Matur nuwun Gusti krana paduka sampun paring berkah ing wekdal menika lan paduka paring Roh Suci saengga kawula saged nyinau dumateng dawuh pangandika paduka ing wekdal menika. Mugi Roh Suci peparing paduka, paring kuwaos, paring kegiatan, paring pepadang sehingga kawula terus menerus mangertosi menapa ingkang dados dawuh lan menapa ingkang dados kersa paduka ing gesang kawula. Mekaten Gusti ingkang dados panyuwun kawula, sedaya kawula aturaken kanthi pitados wonten dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Sugeng pepanggihan malih wonten pelajaran salajengipun pelajaran kaping 8 mugi Gusti berkahi kawula sedaya. Matur nuwun.